Yo, ngaturi jumenenge bintang tamu ketiga ya kuwi Budeyati, Mbak Mimin kalawan Mbak Apri. Apa sing gampang-gampangan wae? Apa? Ya kuwi aja dipleroki dibablasi ning prau layar. Kaya apa? Yo, monggo, yo. Dene panjenengan sampun kepareng rawuh paring berkah dhateng para warga masyarakat ing Kelurahan Malang Jiwan mriki. Matur sembah nuwun Budhe. Kula nggih matur nuwun pun timbali wonten unggul brintik mriki. Nggih. Nggih namung ugi ngaturaken sewugung panuwun kaliyan. Nggih. Eyang brintik mriki. Nggih. Margi kula menika saged sehat walafiat. Nggih. Nggih ta? Nggih. Pergi atus wonten mriki. Weh, nggih estu nggih Budhe wah jan. Nggih. Wilujeng dalu Dek Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Jan. Dangu mboten pinanggih, saya dangu ketingal saya cantik. Lah nggih to, dasare kenging sawapipun Buyati pesek. Wah nggih to. Nggih. Jagat ki ora ana sing ayu kejaba anakku Apri. Nggih. Ampun karo Aprianto lho, Bu. Apri. Nggih, wah nggih. Mboten mantra-mantra Mbak Apri menika wah jan luar biasa. Kula geger kalih Buyati niku rak kenging sawapipun. Nggih. Kula rene pokoke ora ngunci wani. Wah nggih. Nek kula geger mriku kok kenging sawan nggih, Bu. Kose to, jejer mriku niku jejer kalih sinten? Niku lho. Kyai Galombot Karang Nongko. Oh alah. Sorry, Mas. Alah. Mbok, apa? Nek wong ngece piyai kathah ngece niku sing salah mboten piyai sing ngece kula sing Nggih. kula. Lah sing salah kletur ku panjenengan. Lah buke ora apa-apa wis nglairke kok. Ya anak loro kok beda nek dhisik kalih Apri jan nggak apa pas nglairke kula penyanyi nggak apa. Nggih. Apri sok ayu kabeh wong do kalembono. Nek kalih kula kok dodak sion ku jenengan dhisik dhe kesalahan napa nganti ujug kula ngantos ngeten. Oh mesti carane ngidam lek didahar ya beda. Ngene lho.
Panjenengan ditepuhke lho, Bu. Nanti aku dadi prawan kasep kuwi saking ngalah dhewe. Waduh, Dan. Iya, Dah. Salahke kowe ya aja lara ati. Nggih. Ngono genah cetha garwaku. Nggih. Bagus. Nggih. Ya tak meneng suwe. Nggih, dasaripun piyayinipun Sulistya Warni ayu. Mas Bayu. Nggih. Sing mbok kandhake. Nggih, Mas Bayu nggih adi kula. Lemu Kuwi nggih. bojoku. Oh, nggih, Pak. Mas Bayu niku. Wae kepiye ta? Mergo irung kepesake mergo ketindihan Bayu. Saking gedene awake Bayu. Dadi pendelep. Oh, kalih Mas Bayu terus patutan iki ngoten dadi bocah sing apik. Nek kalih kula, Aduh sorry ya, Ger. tak jelasi kersane mboten Nggih. ndak sik kalih kula. Ning aku ora anu kowe ora isin to nek tak cethake. Lah niku sudarma kula kok kula isin kandos pundi. Jane ngene, aku pas topo ning alas. Topo ten ngalah. Kuwi aku kepethuk munyuk gedhe segede Pripun? Lah jenengan ki lho, kok nggih tobo teng alas kok ajeng didarani beruk. Malah kaya beruk. Aku ki prihatin ning kono kuwi. Nggih. Kaya anakku ki do uripe kepenak. Nggih. Ngono to. Wis ning kono ki malah kepethuk kuwi munyuk lanang kok bapakmu gedhe aku Terus metu pulangan ke garis gedene. Ah ya terus ketok iki kok buah aku ya kaya ngimpi kepethuk wong bagus ning jebulane ya kuwi munyuk gedhe kuwi mau ning terus lahir kowe. Mbok sami ngaten, Mbok menawi dewa. Dewa ning Saleh Parno dados munyuk ngoten saged to? Kuwi ora dewa nang tindak. Ayo aja nganu lho wan lak tepile. Ning mlakunipun arep kula wujute ngaten ya di kula wetak kaya adik kula sing padha lho Kak. Babagan kabisan kagunan jenengan pecarane lho disuwake ning brite aja ngantek nguciwani lho, Mbok. Wes kowe jalan tak kula wetake ciklik iki. Kowe iki maune war tak guak jane. Kok dhewe dikon terus sia-sia diguak niku lho. Lah kepiye? Bocahku kok ning apa beleken. Beleken ngetik ra aman nggih. Dek tesih bayi ra nggih. Nyon sewu mimi payudaranipun simbok ton sian. Kula dek tesih bayi ku nggih diombeni sak mesine bocah napa diombeni napa? Ya tak ombeni susuku. Ning ora nganggo putingku. Tak kei selang 3 meter. Waduh. Terus kaya Kayak selange kuwi getoke gone jaran lho. Dadi kowe. Oh, Pokoke nek ngantek kula durung payu omah-omah, kula ngantek nyanyi kok ora laris, ngantek kok do ngino kalih kula, nek nyamang kula paribasan do kliwak-kliwak penyanyi tak tempuke nyang tanggung jawab ya budidaya men kula kaya wong ndok lumrahe. kecil deh kowe nempuhke aku. Pripun? Lho, iki tenan kok. Tak kandhani ya. Nggih. Kowe kepengin sukses. Pengen sukses, Kepengin sehat. sehat. Adusa ning umbul brintik. Lho, Ya jam pinten mbok gak kula nek paribasan dagangan saumpamane nek pinjungan kemugan anu kepol kula ketok. Nek kemudun payudara kula mlotot. alah wis ora bakal Lema lho mriku Mbok. Kula isin, Mbok. Alah, ya Allah. Ya Allah, Mbok. wis ta kowe ki ora bakal khawatir. Wong kene iki wis mudeng nek kowe ki cukimen tanggal lomba. Kok dadak Jenenge wong iki setan godane setan. Leh. setan kok argodo setan ki kok. Ini ketok. Ngeten lho pacarane ketok. Angger mbok tutupi, buke. Lho nek ditutupi mriki ngisor ketok. Angger ditutupi ngisor, dhuwur nek ketok. Mending tutupi ngisor no, Lek. Lah kok kaya nek sing ngawe-awe ngono. Aja lah pripun sing ditutupi dhuwur wae. Lah mengke ngadap sing ngisor ditutupi goleke gondhong gedang kok kaya kuwal kuper. Ning anu simbok pun mbuktekke siram ten umbul brintik pripun? Wes. Nggih. Nek ngene iki terus terang ya, Nak, ya. Nggih, Budhe. Aku ki sehat, Sehat. Ning gandeng rumangsa umurku ki wis tuwa. Mbok menawa ya aku sok kesel-kesel ngono kadang. Aku adus ning kene. Adus kuwi 3 dina ngedur. Nggih, ya terus bareng wis dina rame aku ra rene. Mergo apa njaluk foto, do njaluk foto karo aku. Wis iki tenan. Payah sing ngladeni foto. Lah, nggih. Lah kuwi
dapat iki. Kenapa lho kok gumujeng? Aku tak omong ke isin. Napa mboten Lah pripun to, Budhe? Ah, njaluk foto kira aku ya rumangsaku mlebu ngono ki terus aku action to. Nganggo anu baju renang to. Wes, terus kene ngono. Aku tak tutupi ngono to. Nggih. Rumah kene katok ireng dhuwure rak ya ireng. Nggih. Rumangsaku ki ya wis kaya action ayu banget sajake ya ya. Jembulane sing tak nggo mudhung ki saru. Napa, Budhe? Napa lho? Katok jero. Tenan iki. Iki bolong aku. Napa iki? Bocah iki nyetrika ora bener iki aku. Wis tak sing kiwa ya bolong kabeh. Aku terus mlayu ning kamar mandi. Nggih. Tak copot ngono. Astagfirullahaladzim aku ngono. Isen to ya aku. Iki ning nyatane. Kaya ngene iki dadi aku iso kepenak awakku. Sing ping pindhone. Ing ngatasi aku wong tuwa. Jadi suwanipun pinten panjenengan, Mbok? Ya agak 17. Tenan iki timbali rono-rono kabeh do butuhke aku. Nggih. Ya ta, nganti aku ngajokke hari kebudayaan. Nggih. Bae diparingi dengan sukses lancar. Nggih. Sesuk tanggal 17 Oktober kuwi le. Nggih. Ditetapkan karo Pak Menteri wis ditok kuwi tanggal 7 Juli. Nggih. Ya ta? Ditetapkan tanggal 17 Oktober sebagai hari kebudayaan. Panjenengan kan suwan wonten kementerian. Kita bareng-bareng karo kanca-kanca. Nggih. Luar biasa. 49. Nah, iki mergo apa ana kaitane karo Brintik. Aku nek rene iki kejaba ming adus. Nggih. Ya tak ketake adus. Ning aku siji nyuwun karo Gusti Allah. Nggih. Ya ta? Sing ping pindhone aku nyuwun karo Eyang Brintik. Nggih. Kula nyuwun supados dipun paringi slamet bagas waras sehat walafiat. Amin. Terus kula nggih saged ngumbul kados dene umbul Brintik. Saged ngayomi dhateng sinten-sinten. Contone umbul Brintik iki banyune metu apik, pH-ne dhuwur, mili medhun dinggo ngopek anu apa iki? Dinggo penguripan kanca-kanca tani. Lho, ya ta? Sing butuh ngumbahi butuh apa-apa nganggo banyu umbul Brintik. Iso nguripi sapa-sapa lha iki. Nah, terus nyatane aku ya 6 bulan yo iso 7 bulan iso ditetapkan dari kebudayaan. Tepuk tangan. Luar biasa. Nggih. Ini tenan aku ora ngecap iki tenan. Mbok Cicing tapi tidak Brintik jenengan nyuwun kersanipun anake jenengan iku ndang mari. Mari sing napa? Mari sing kersane ndang fungsi ngoten lho, Bu. Mosok jenengan tetake ra tau fungsi. Aduh. Iki ya wis tak kandhani. Pripun, Budhe? Iki pancen ya rada bodoh. Apa mergo rupa-rupa sing dicelani ngoten lho, Mbok? Ora. Kowe mung kurang semangat, kurang kendel. Dan kula tawa ngaten tawa menjuk kersa wonten apa pripun? Ora usah tawa kok ya. Lah dagangan sak upamane lho, Mbok. Dagangan apa ya. Iki terus kowe pokoke rada ngrayu sithik. Nggih. Eman-eman kowe umurmu wis pira? Oke, lah nggih, kok selak rahimku satriya kering ya, Mbok ngira Alah telek alah. Lah sing jenenge kula sing gerong niki. Kok sepuh-sepuh kabeh. Kok gawe ngentut karo watuk. Sing gerong apa wawan? Nek wawan niku mboten mawon. Lah pripun to? Niku kerjane kan sakniki ten kesehatan. Kok nek dilo-dilo kula mung dicoblos disutak-sutik malah karir kula mendelep lho kok. Niku nek kalih yoga niku mboten, Bu. Lah niku biasane kalih sopir truk. Lho, niku sinden spesialis mbak truk niku. Walah presiden gawan truk yo. Gawan truk. Nggih. Mbok, Apa? Nggih. nek jenengan sebelum udah aku tenanan. Jenengan tak yo nyon sewu kondange le dadi yo beksa hebat. Nggih. Nah, men jenengan memang tular ke ilmu jenengan kalih kula kalian Apri. Memang Kados pripun ngaten lho, Bu. Lah menika yang dipun antu. Kersane niku lek sukime niku pirsa, ngrayong niku pripun? rayon pripun? Seblak sampur ki piye? Resik piye? Nggih.
Nuwun sewu Mbak Mimin, Mbak Apri, Sanadyanto Budhe Yati menika piyai putri ning nek beksa tari gagah menika elok. Lah nggih kula nyuwun ilmunipun menika. Nggih. Prayoginipun dipun anu. Nek ngantek kula Mimin ki apa anake Bu Yati kok nek iso joget kaya mbokne. Wah. Kula lingsem to menika cematut panjenengan. Iki wis kowe dipaido nek putrane Bu Yati wis dipaido. Lah apa? Saka irunge wis beda kok arep padake buke. Nggih. Nuwun sewu para warga menawi Budhe Yati kasuwun beksa tari gagah sarujuk nggih Lur. Kaya ngapa kajenge kagem conto dhateng para kadang kaneman dipun blendrongaken. Wah ya ya. Kaya ngapa ya Mas? Blendrongan tari gagah. Ya. Karena katokan. Masa nggih ta, Bu? Lah ning gagahan ki nek kudu ya to. Nggih. Nggih astanipun mboten kedah kuda-kuda ngene to. Apa? Kuda-kuda iki kaya pecah silat wae. Kok malah aku sing bedah. Kowe iki dadi wong wedok ki mbok menjaga Ora aurat. nek jane blendrong jarine nganggo apa jenenge kan ibu wae ngendika nganggo celana, ngagem celana ngono iki jare iki. Nganggo tayet. Astane mawon Bu, astane mboten Iya. apa-apa sih. Nggih. Dipun cobi nggih. Ya. Yo, blendrang Mas. Kaya apa? Yuk.
biasa. Pon rapet lho, Bu. Pripun. Mbak Mimin niku pripun Bu niku? Pripun, Mbok? Aku jok ngapura, Mbok. Aku mau jaket dewa Bathara. Dadi Rahwana iki lho. Ora nyono babar pisan. Yen aku kaya ngene. Ana Pak Lurah rawuh ning nggonku. Tak arani aku kon renang. Tiwasaku sedya bikini aku. Sedia niku basa sedia. Sedia. Jan mbok luar biasa. Kula e cementel sithik ora iso iki apa. Aduh gerakane kok. Aku pengin sing mbok ngajari. Kan kula wong wedok to nek kan ngoten kula ora mampu kemampuane kaduane kali sing mbok. Kula pengine alusan, Mbok, alusan. Lah kowe iki kulitane angon wedhus kon ngono ya ora iso no. Lah yo mboke kula diajari gambiongan alusan kali adik kula nderek langsung praktek. Mari kangen ya ora apa-apa kan nyanyi to, Mbok. Dadi ora kangen rampung terusnya serampat. Oke. Iya. Cocok lah. Jadi aku itu ilmu teko simbokku tenan. Nek ngantek. Anu milihnya ketul ora kaya mbokne ya kuwilanan aku. Yo, serampat menika. Anu gambyong rumiyin. Oh, nggih, monggo ya, kaya ngapa? Kula nderek nggih mbok kalih praktek ku nderek pinter-pinter kula. Nggih, nggih. Ayo nak anu Bu enak.
Maestro kita penyanyi Bu Yati. Wah, Kyai Olaran menika Budhe Yati ya, Mbak. Dunia, ora mung nasional ning wis internasional kelasé beliau ning luar negeri. Salut karo ya Allah, Mbok. Mula kowe saiki bengi kok ora wani umur. Ternyata kapisanku rong cak pemurunge sing aku yo ngapur. Pak kembali ke rahim ibu iki piye Tapi anak kula saniki mung sombong kula tak kapur. Kasunyatan rong sak pemurunge sing, Mbok. Alah, pripun Bu raose? Tak neng buris. Kenging napa? Lah kena helm. Oh, alah. Mula tas saiki iki aja ngantek nglewake apa meneh karo Kyai sepuh sing wis paribasan buka sejarah sing paribasan babat alam bapak dhewe. Wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Nuwun nggih, Mbok, ngajari Sumber Waduh. ketiwasan. Ya ini wis metu Semar. Dan simbok jan luar biasa nek digali ra ono enteke. Nggih. Tembang nuwun nggih, Mbok. Ora apa nek gak ki anak-anak, Mbok aja nek gak ki anak-anak diamping-ampingi terus ya, Mbok. Apa mesti mulane aku njaluk karo kowe nggih. Nggih. Kowe iki gek ndang rabi Ya, Mbok. Kapok, Kapokmu kapan? Pribadi amun mang critake ning panggung ya, Mbok. Alah, kapok. Alah kowe iki ngono kowe iki kale karo simbok kok kaya kono kowe iki ada ya fungsi karo nek karo simbok. Nggih. Duwe bocor ra gelem-gelem mergo karo mbokne nirek. Lah basan ngabung mboke kok malah jarike sesak bar. Bocok. Lho, ibu ki lho, Le. Ibu ki kaya umbul britik. Senadyan ta wis dungkap yuswa nek tetep bersinar. Digali terus Tetep bersinergi, tetep apa jenenge bermanfaat. Nggih. Ya pengestune kowe-kowe kabeh karo sedulurku mbisik terus sing do rawuh ning kene iki kabeh. Ngono kuwi kadang-kadang aku ki iso entuk jeneng kaya ngene iki ora mergo sangka aku sak tenane. Lake Beliau-beliau iki sing do rawuh Nggih. mlebu anak-anakku seniman. Lek ngunggulke jenengku kaya ngapa ora kurang-kurang. Nggih. Ngono lho, nek meng aku dhewe nyoba kecil ora apa-apa. Waduh. lho nek Nggih. saged tinulas tinudarsono. Nggih. Darsono wis mantep. Mbok, anake jenengan ora mung diapri ora mung aku. Yo ana sing lincah semangate kados panjenengan. Sinten menika? Anu, Nduk, lah. Nduk Mufida. Nduk Mufida. Oh nggih. Nggih, menika malah dawah keleresan Mbak Mimin, Mbak Apri. Menika wonten pamundutan ngersakaken bawa caping gunung. Kagem warga masyarakat ing Manangjiwan ngersakaken caping gunung ingkang bawa Mbak Mufida ingkang jengleng, Mbak Mimin sama Mbak Apri. Budhe Yati cekap mengestoni. Kridane anak-anak sani kados napa, Mbok? Kula ora ya patut to madolke to, ku Mufida madolke apa ora? Nggih. Nggih. Tak delok iki jenenge kan anak maju kan anak. Monggo prayoginipun dipun sepoti yo daun pulus slendro kaya ngapa? Yo Mas Untung yo. Ya. Ayo Mufida, tapi anak. Monggo Dik Mufida. Asmane sapa, Nok? Nggih, amit nyun sewu nderek tepang gladiwan. Lah iki. Derek tepang ganti warna. Gladi Ganti warna. warna, oh ganti. Kok Ya, kan kan ganti ya, warna Nduk. apa
ditepungan. Gandeng Sibu ki rak pun sepuh. Ya harap Pak Lur. Baru nek mbokku apa kok? Baru nek mbokku apa? Ora kok. Nek awas yang ngenek ya aku awas. Baru nek mbok gudeg Jogja ngono to kowe. Waduh. Gudeg. Untuk gudeg Lah apa, Mbok? Gudeg. Malah gudeg. Di dalam sudah ngerti no? Nggih, nami kula Mufida Sofiana. Aslinipun kula Tulungagung, Mbok. Oh, iki kan ngerti nek tulung agung. Kowe sing melu kae to jatilan sente rewe kae. Ya ra? Sente rewe. Sete rewe. Lah ya sente rewe. Nah. Tuk ta, tuk. Ta. Ah, mengke saged dipraktekke Tuk ta. Oh, Wes, Mbok. asam aurate ndak mumpah. Gua aku ndak kesalahan. Kok mimin ki mlekoto wong tuwa kok ndak perlu disalahke panitia. Kowe ngerti ora lare. Lek dhisik ki jenenge ora Sukimin. Lah terus lho apa? Karo Sibu ki dijenengke Sente. Sente kuwi lek ning nggonanku ki wong rodok ngene iki. Lah ya kuwi jenenge Sente gandeng kuwe ki le nyeluki kok ora penak anggar nyeluk. Ayo rene te, ngono to. Terus diganti kuwi. Lah iya. Alah ya ampun. Kok saged namine Sente niku pripun? Lho malah Mbok? Sekarang dhisik kan aku dadi perawan isih rada kemencer ya nek carane iki isih rada gateli. Anjir entuk iki dilalah mbok bapake sapa ya ora mung. Nggih dilotre mau. Tulung agung ora ana ta? Sente rewe. Sente rewe. Sente rewe. Anu apa jadilan ya to. Mengke saged dipraktekke sente rewe. Sente rewe. Sente rewe ya Rewe. Nggih. Kula nggih nembe ajar saestu. Ajar golek dhuwit. Iki pamundhutane samping gunung. Samping gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Kowe Mbak bawa. Mufida kalian Mbak Mimin Apri ingkang jengleng. Saiki kowe griti sing nembang karo joget. Nggih. Ku tak delok. Wah. Mengke nyan biji nggih, Mbak. Aku karo arep godhog wedang. Kula kinten ajeng renang ten Umbul. Kok malah dadi petugas matean. Iya. Terus kene sing apa ya, Nak ya? Nggih. Tok nggih. Kowe lenggah mriki mawon. Tapi kula nggih radi ajre lho. Mangke jenengan lek kaget pripun kalih kula. Wong mboten napa-napa. Dados ngeten Bu niki lare menika niku ora diwedos kalih panjenengan. Wedi kok wedos. Di ajre lho. Ajre kok wedos. Tak basake lho. Nun sewu menawi panjenengan mboten sisa ajros kalian. Pedhot ora ajros. Menika rak lare sekocel to, Nak, nggih to? Nggih. Sekocel ki sekolah nek dibasake sekocel. Waduh, Benjang semunten keliwen tengen kula. Munten kliwet kok. Ya pamerno suaramu, Nak. Yo, kaya ngopo? Iki lenggah mriki napa mriki nderek? Aku minggir kene wae. Wih, ingkang merdeka mawon Budi. Yo, Mbak Mufida. Yo, kaya ngopo dijengglengke sing jengleng Mbak Mimin karo Mbak Apri. Terus salah. Iya. Nyun duka lho, Mbak. Kula ugi nggih, Mbak. Kula nggih gitu. Iya. Ya lho, Le. Kok Le? Kale ta. Monggo, yuk. Waduh. Yo, lah ngatur telak barang. Iya dong, itu kan sebuah pemanasan. Ya. Ayo Le, jenenge to Le. Ya. Sing ngedang jaipong kan kok apa anyaran apa? Waduh. Bisa ngelirik karo sing ngedang jahe. Lah pripun to sajake kok? Anyaran apa pecatan ki ku?
Malah Kok pecatan. padatan kok sanes niku. Nggih. Apa ning kono-kono mulang sarang wis dipecat ngono ya. Kuwi pecatan kok Jati Nova lho. Iya. Ya. Yen macan Iya. amung Iya. Kontraksi ayo, mbul. Piye iki? Kok uwe? malah ngaceng kaya Ngaceng. Kaya mentak ndak. Mbah Iman niku ki kedah ngoten. Wah, ngono kuwi energik. Kowe ora ngerti to, Nduk, aku bar masa nifas to sik. Umume Nifas iku urip 40 dino, aku kok petang 8 kok terus aku. Pendarahan kowe. Ora nipas. Nyoba nek kowe sing Mufida sing apa iki. ta? Iki aku yang jungles. Heeh. Nanti yang nyuara siapa? Aku. Aku kok ngene. Kowe ae pri. Yo, Dek Apri, Nosan. Oh. Awas lho, Dak. Lungup. Iki wedok, ora beda. Kok malah dibuka? Ini kan perbedaan umur 30 ke atas dan umur 50 ke atas. 50 ke atas. Iya no? 50 ke atas. Ini umur 20. Oh, tadi Iya. Gen Z. Gen Z. Ya, kalau Gen Z Kowe itu Gen Z kae gento. energinya oke, tuh. Gento. Ah, ini Gen Z, ini Gento, ini Gegek. Genggek yo adoh to, Pri. Gen Z. Genggek. Kok genggek? Kale saya Gento iki lho. Genggek itu klo iki, Pri. Wah, Oh, iya, iya. tak Wong edian. Mengingat masa lalu. Kembali Yo! Yo! Walah dan aku nek kon kaya kowe ya wegah. Susu kowe sok nglumpuk dadi siji lho nek kaya kowe ngono. lah ini kan perbedaan wanita Wow. asli dengan wanita jadi-jadian. Ya mbok kowe nek lah dal. Pripun, Bude? Napa, Mbok? Ente sing Oh, goblok. ecer. Ditimpal lho. Ah, aja dibuang, Mbok. Aja dibuang. Takune gawe idep, Mbok. Lah. Putih lho. Iki warnane ireng apa putih? Nek putih nggonamu berarti. Oh, aku sing putih, Pri. Si Mbok kok yo kok ngono kok sing ae ngono ki. Baru tak pilih sing. Enggak, aku isin aku. Wong wis tak cukur kedhe. Oh! Kok dicukur ke rambute kene wingi tak kerek ngono to. Rambute kene iki dikerek ngono lho. Sinome iki dikerek ngono lho. Lah garek cek rambutnya kaya ngapa? Rambutnya oke kok. Ngapunten ya, Bu. Nggih, di perkara rambut. Ora apa-apa wong rambut ki jenenge werna-werna kok. Nawi niki sinom. Sinom kene dawa rambut. Nek tendodo nika. Kene iki alis. Alis. Idep. Brengos. Bewok. Niki Iya, dodo. Kak. Simbar. Simbar. Saya mengesar, Mbak. Anu kono kuwi sing jenenge Ulu cumbu. ulu Ulu cumbu. cumbu. Anu terus anu, Mbok. Liyane meneh ana rambut. Liyane munggah. Heeh. Munggah rambut
lus-luske lho malah simbok malah sing jarak terus lho ket mau. Ayo Mufida. Yo, ditonasikan. Jemblenge kudu kaya Mufida lho lek kowe. Oh iya no. Energi. Kok nek kaya Mufida kok susuku tekan umbul bethek kono. Tak mumbul malah tekan kono. Ora aman. Aman. Kok wis enek? Lek gombalmu metu. Wong edian. Wah, lah ngono dek punane kemayu. Lek Raka benakno. Wah. Benakno ora Raka benakno. Raka. Benakno. Raka. Pikiranmu aja kita tuh partner kerja ning panggung. Manku lah apa? Aja pikiran elek kaya liyane. Nek liyane kan nafsu nek iki Raka, duluran. kowe iki mbahmu kakung kok mau wedi piye lho kowe iki tak pateh. Mbak Mimin, kuwi bapake Intel Polres Klaten lho, nek sampean digaruk. Ya terus bapakne Intel ning Rakan kuwi wis SMP aja kan kula pun nyindeni Raka. Oh, nggih. Mbok kene kan jaman benakno to le. Kowe nek nganu Raka genah ora gelem. Apa? Tak dihudeni lho genah gelem. Aduh yo. Alah. Ayo jegleng. Ngene ayo Mufida. Padha Mufida lho ya. Ya iyalah. Taurane senior aku. Penari ular kebuyu wong. Lah piye ta? Baleni neh, baleni. Ayo baleni neh, Mas. Tang tang ting tang. Parisan kes metu rugi kan. Oh alah. Kowe iki aja kaya ngono. Kowe nyoto buke tetep semangat ya, dipesek semangat kok. Karo ora Lah buke kok kan kowe. renang ning umbul brintik lah aku no begadang lho. Gak ada. Iki lho lek gombalmu kan mau metu. Ya Allah, Le. Ya, iki jane isine apa? Paline metu. Sing lalu ya aku batak ngombeni tanggaku mau. Ya ampun. Iki lho dibenaki ngene. Nah. Marane mbok yo ditak. Kowe ndak, kowe nek dibales lho. Susu kok dituwaki. Iki asli. Oh, mbane ucal-ucul iki mbok dicar sisan. Mang corne. Lho, bojone wis lera-lero. Lho, Mas Tak cok 5 ringgit yo nek aku karo kene yo ayu aku. Oh, enggak. Kulatane yo bening aku. Iya. Grapiake yo grapiak aku. Pintere masak yo pinter masak aku. Wong wedok kok gur kuliner. Lho, atau polatane beda to? Betul itu realita itu. Lho, nek aku kan smiling face. Kondisi jam tetep lho polatane lho. Ya men, ala apa tukar tambah rebansi gelem. aja kalah gadah ora wani semaur. Apa Aja tukar tambah aja. lagi Ya pripun, Budi? Engko nek ditemani kok ora kaya nek karo awakmu kok ming biliar terus ya. Biliar. ayo Budi ya. Mangga. Thank you.
lajeng. Lajeng. kucingan iki. Sindian ya mumpuni, Mufidah ya ngono. Aku karo kowe iki aku kan ora adol ayu to, Pri. Men. Aku kan adol pasurian. Yo. Aja mumbul-mumbul lah sik lah ya aku ngono anto herniane agek. Mbok kok hernian kowe to nipas. Hernian lan. Ayo, Dek. Monggo dilanjut di. Yo. Ditelaske.
Dipunlajengaken langgamipun ya monggo. Oh sing kedua versi rock. Waduh nggih. Hae. Kuwi nggone kono lho, Bri. Nggone kancane aja tibu. Ora apa-apa. Monggo dipun langgamaken langkung rupiyin monggo. Burung perangan Pak Esmeri. Iya, ini namanya semangat jiwa Pancasila itu ya seperti ini. Kok jiwa Pancasila? Iya,
pejuang pahlawan zaman dahulu. Semangate makan kantar. Sampai koyo ngene. Tetes darah pengabdian. Tetes darah pengabdian. Bu mendel mawon ampun ngerok lho, Bu. Derek ngerok. Nyuwun sewu nggih, Bu. Aku Kata-katanya selonit. Wah, senyum penuh. Yo, dilanjut. Yo. sarjana. Inggih, matur sembah nuwun. Menika kala wau minangkani dhateng para warga masyarakat ing Malang Jiwan. Nggih. Lajeng wonten pamitan malih boten Pak? Nggih. Kok macangi. Pundutan sampun telas dereng wonten malih. Nggih. Menika nanjakaken kalian swarawatinipun Oh nggih. nggih, sinten? Dasaripun dalu menika ingkang kepareng rawuh. Warga masyarakat sangat luar biasa untuk antusias pagelaran wayang kulit malam hari ini. Tepuk tangan warga masyarakat Malang Jiwan. Penontonipun kathah sanget, Mbak. Nggih matur sembah nuwun kagem sedaya panitia. Nggih. Kopes ya, Gas. Wah, estu, nggih, nggih, nggih. Ingkang madoske mergi nggih. Cekakatan. Nggih. Luar biasa menika bulik-bulik budhe-budhe kula sami berkahi do nyusul kabeh. Wah, ya. Budhe Nini, bulik Darse. Matur sembah nuwun. Nanjake kalian Mbak Winanti yang dari Pasar Surawana ke Malang Klaten. Ayo, Mbak Kule sauto dan dideh yo. Yo, kaya ngapa disepoti sore-sore padang bulan. Ayo majo, kaya dolanan. Saking Mojo Arum channel saking Jarum Bayat menika Mbak. Mbah nuwun, matur sembah nuwun. Lan ugi kathah para sponsor-sponsor ingkang anyeng kuyuk kagem acara dalu menika. Matur sembah nuwun. Sedaya para sponsor donatur ya luar biasa. Mbak Winanti panjenengan ngaturaken lagon srana panglipur dhateng para warga masyarakat ing Malang Jiwan. Mangaturke menapa, Mbak? Kagem musik napa gongso? Gongso rumiyin ing Sragenan, podang kuning nggih saged, gubuk Asemara nggih mboten napa-napa, monggo. Podang kuning kuwi nggih, monggo. Ayo. Ya, langsung nggih. Langsung kemawon, monggo dipun aturaken Ayo. podang kuning. Ya.
Luar biasa. Dening para warga masyarakat ing Kelurahan Manangjiwan padha ngadani acara Tirta Wijaya Festival, Nduk. Iya. Nyatanipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Menika acara menika dipun gelar kalih dinten wiwit tanggal 6 dinten Senin menika. Nggih, nalika tanggal 6 dipun wontenaken seminar Pok Darwis dan Desa Wisata. Saha pengambilan air sumber dan arak-arakan diringi tarian. Kalian pentas seni. Nggih. Garuda Merapi. Nggih. Mewah doa bersama syukuran banyu kalian jadilan. Kalau wau siang di gunungan. Nggih, wau siang wonten acara sambung rasa kalian Bapak Bupati Hamenang Wajar Ismaya. Mujudaken bilih warga Malangjiwan mriki menika budaya. Nggih, estu. Boten ninggalke budayanipun. Nggih. Festival gunungan iki mendapatkan rekor muri lho. Nggih. Oh iya toh, luar biasa. Nggih. Menika acara menika mujudaken acara perdana, Mbak. Namung panyuwunipun mugi-mugi menika dados agenda tiap tahun dipun gelar acara kados dalu menika luar biasa. Nggih, mugi-mugi setahun pisan saged dipun gelar kados mekaten nggih, Mbak. Nggih. Matur nuwun. Yo nanjake ana Mbak Tika Antasena. Mbak Tika. Nggih. Monggo Bu Tika. Nggih. Mbak Tika diaturi jumeneng yo diwalik pelok kaya apa? Monggo tumpang pang. Yo, kaya apa? Yo.
Apri. Ngaturi pirsa bilih Kelurahan Malang Jiwan menika mencetuskan potensi-potensi putra daerah yang sangat luar biasa, Mbak. Nggih. Ngomongaken mboten ngomongaken tokoh agama utawi budayawan contonipun kados Malang Jiwan menika mencetuskan dalang yang sangat terkenal di Kabupaten Klaten nggih menika Sawargi Ki Sutomo Tomo Pandoyo menika asli kelahiran dari Karangkembang Malang Jiwan. Dados menika putra daerah Malang Jiwan. Oh, luar biasa. Nggih, nggih. Kalebet Bapak panjenengan ugi. Nggih. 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 Pak Bagong Supono. Nggih. Mbak Tika. Monggo panjenengan mangaturke panglipur kagem para warga masyarakat ingkang dalu menika nderek ungon tirakatan wonten mriki. Monggo. Nanjake musikipun nggih. Oh nggih nanjake musik. Yo, kaya ngapa? Lagunipun menapa Mbak Tika? Nyuwun Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wah ya. Wah. Iki lagu sing lagi viral, trending dadi viral kok, Nduk. Ya, heeh. Monggo bersama campur sari Jatino Padan Madya Laras monggo Kusuma Wijaya. Yuk. Lagon Kusuma Wijaya sampun dipun aturaken menika ugi wonten nawoke WA ingkang dipun kirim wonten HP kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang sugeng dalu. Niki kula Bagus Etan Bali Desa Malang Jiwan perwakilan saking perantauan Jakarta yang mengikuti live streaming ada saweran dari kanca-kanca perantauan nyuwun dedonga mugi anggenipun megawe dipun paringi lancar lan kesehatan. Terima kasih Pak Dalang, sehat selalu. Nyuwun request lagu Ninggalkan Tresnan spesial buat RW 3 Sentul yang baru saja dapat juara 4. Wah, tetap semangat nggih. Matur sembah nuwun. Ya, iki malah kepareng nyawer lumantar rekening ya. Matur sembah nuwun ya. Mbak Apri, Dalem menika wonten pundutan Ninggalkan Tresnan saking kadang-kadang perantauan. Dipun aturaken nggih, Mbak? Nggih, dipun endangi Dek Mufida. Oh nggih, monggo. Yo, Dek Mufida. Tak aturi jumeneng kaya ngapa? Yo, Ninggalkan Tresnan kaya ngapa? Musik kolaborasi dengan gamelan. Monggo. Yuk. Ya. Yes. Monggo Pak Diana.